sami Allah ingkang rawuh mriki ane miwah sapa kita ngurmati yang senapi panutan nabi Muhammad nabi kang bangsa ingkang menapa para manungsa ingkang beda kita supaya ngetoi dosa agama Islam enggal kanthi mulya mulya saking apa mencoba saking agama mila kita enggal padha agama yen ra kersa bisa uga kan mencoba rupane manungsa iku bakal tumeka nanging kita ora ngerti yen bakal tumeka antara wilut sing ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki ate memang sapa kita ngerti yang senapi panutan nabi Muhammad nabi kang bangsa ingkang menapa para manungsa ingkang beda kita supaya ketoi dosa berniatlah berkumpulan ini rahmatnya Tuhan jangan dilupakan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa di dengar agamamu setia membela agamanya Islam agamanya Allah menjagamu ayo para konco enggal padha anggo kanggo belane agama Islam enggal kanthi mulya saking apa mencoba saking agama mila kita enggal padha anggo yen ra bersawika uga kan mencoba rupane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba atur wilut sing ingkang sami rawuh wonten mriki ana miwah sapa kita hormati wios nabi panutan nabi Muhammad nabi kang bangsa ingkang menapa para manungsa ingkang beda kita supaya ngetoi dosa ya para kanca enggal padha agama kanggo belane agama Islam enggal kanthi mulya saking apa mencoba saking agama mila kita enggal padha agama yen ora bisa uga kan coba cobane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba para waca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama Kiti Marmatahari boleh percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia bergiat berkumpulan ini rahmatnya Tuhan jangan dilupakan bersyukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa di dengar namamu setia membela agamanya Islam agamanya Allah menjagamu para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya enggal padha agama yen ra bersawika bisa kena coba cobane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama bila kita enggal padha agama yen ra bersawika bisa kena coba rupane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran ayo pro kanca ngawruh ana
Rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakon iso, kaping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping lima kaji lamun kuwasa. Di timur matahari mulai percaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuja Islam Indonesia. Ayo para koncoy gak bodo aku poyo, Aku koyo kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya, mulya akhirat kejaba saking agama. Tinggi gunung kampung Melayu, sarung malikat di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu. Saya melihat dan lalu tinggi, menjahit sarung, tenangnya ikal jarumnya putung hati, yang putung sopo sing ganti. Dawaruwono pemuda Jawi nama Islami. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Wadatama fi ilmi lahi sholatan, Fi salatan ibadatan kita wa fi mulkilahi. Elingo iki jamane wis tuwa, aja lakonono tumindak karo murka. Sebab urip ninggal dosa donya, sebab urip ninggal dosa donya. Yen ora poso iku akhire nalongso, sebab urip ibadahe sia-sia. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adatama bil bidai sonatan, daimatan idami mulkilahi. Dino kiamat iku dino kang kekirisi, langit meletek lintang cakra ana bumi.
Muhammadin Ngetetema fi'ilillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Aja elinga wong urip iku sedena aja susah aja mekayen kon poso yen ora poso iku akhire nelongso sebab urip tinggal poso potonyo ngelingono urip kang ana donya nana tepi jauhe kang moho mulya ngelingono yen wis numpake pandoso wis ra ono sing ngelasi sapa-sapa senajan kok padha sambat karo ora wis ra ono sing nulungi sapa-sapa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Atatama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya ndak suwari yen rasambat rasane ra mari-mari yen jan turut munggah swargamu kang kori Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Ngatama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya ndak suwari yen rasambat rasane ra mari-mari yen jan turut munggah swargamu kang kori Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Natatama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Jo elinga wong urip iku sadelo aja susah yen kon poso yen ra poso iku akhire nalongso sebab urip tinggal poso apa donya ngelingono yen wis numpake pandoso senajan kok padha sambat karo ora senajan kok padha sambat karo ora wis ra ono padha sambat
nuwono. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Tatama fi ilmillahi sholatan kaimatan bidawami mulkilahi. Ilmu iku ayu kaya bidadari, urip mulya mulya kaya nagari. Yen sabar rasane So